pada mendem. Alah gelang. Barek iki omahe. Ora ngantuk kok, Pak? Ora emang gue pikirin. Balik esok pokoknya lah. Lah wong entang dang sesisir ya wareg kok ngantuk. Kok larang ngandel. Ngapusi. Nyidam sari. Ini sih nyidam sari. Nang padon kayak titik bae nang padon. Balik yuk. Ayo. Jojo. Balikan apa? Salendeng, salendeng. Apa sih? Kuning. Mendang lagi anu gua bilang Ijo-ijo. Gedang melinjak. Gedang melinjak. Jenenge kaesa. Aja seneng. Aja seneng ge bojo lara Mas. Bojo lara mundak ora bisa masak Mas. Aku jaluk Mas dicukupi ala paya dawa pangan manang abae sandang banget dadi kewajibanku janji gampang Mas andi bukine eja kadang ngejati kadang jati suwek pingire jati suwek pingire kowe baca sing mati kaya gue yen aku mati tantra uripe aja lu ngamin urung bubar kok.